Cah cilik nembang niku ati kula sok trenyuh dadi keloro-lorone lho, Mbak. Regane seni niku nek ora niki ditambani. Oh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Pinter nggih. Ampun ditinggalke budaya Jawa nggih, nembang sing luwih pinter melih. Sinau terus tembang-tembang disinau kabeh. Mengke sampean bakal dadi wong kondang pun kula dongake pun. Ya, ngono ya. Nggih pun. Wah, cah cilik wile matur nuwun iso kaya ngono. Nah, Salim nggih. Niku arepa gedhe luwih goblok saking sampean. Aduh. Anakku semene luwih gedhe saka iki wis ora ngerti basa Jawa no. Anakmu, nek ngundang mbokne, Mama. Wah, monggo wis tak mulang Bu lho, mesti ora gelem Mama. Nek ana tamu ya malah elek le nyeluk, "Ma, tamu, Ma, tamu." Matamu genti kuwi. Heeh. Masane modern ki kadang kala malah elek lho. Iya, tenan. Apa? Mama, wah ana tamu dok-dok kula nuwun, "Ma, tamu." Wah, tanggane krungu malah wirang. Iya. Kalau bocah cilik iso ngunak-unakke mbokne matamu. Heeh. Terus nak mangga cah semene wis laris dadi bintang tamu. Mau bengi nderek Mas Kangkong nggih. Nggih. Nah, sesuk nek mbok menawa insyaallah ngantos Jogja mangke kalih Pak Sino nggih. Iso nderek Mas Rudi Gareng mboten? Kapan niku? Lho, kok kapan niku? Sampeyan niku sok nderek Mas Rudi Gareng. Nggih. Nggih nate teng desa kula. Oh, nggih. Ya. Biayine ya rawuh iki. Lah iya ora rawuh tak ancam pisan. Mas Rene lho. Iya mending. Ya wis. Sembah nuwun ya karo ibu-ibu waranggana sing wis kepareng buka swasana ning limbuhan iki ya no ya matur suwun tanpa pepindhan uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo dumateng panjenenganipun Bapak Bupati ya Bapak Sekda lan sak piturute kabeh ora tak aturake mbaka siji sing wis kepareng percaya karo awake dhewe ado-ado saka Ngayogyakarta ditimbali ana ing kutha Blitar kene no ya acarane apa pahargyan kirab huruf Hambangun Praja dalam rangka hari jadi Blitar yang ke 695 tahun ana ing tahun 2019 iki oh iya
Atur panuwun kangge Bapak Bupati Blitar, Bapak Dr. Andes Haji Riyanto MM. Ya, Ibu Bupati, Ibu Hajah Ninik Riyanto lan Bapak Wakil Bupati Bapak Marhenis UW. Ya, Ketua DPRD dan Wakil Forkompimda, Sekretaris Daerah kabeh wae ana. Ya, awak dhewe ngaturke panuwun lan iki akeh banget para bapak-bapak sing padha rawuh. Ya, panjenengane Bapak Wali Kota Surakarta, ya Bapak Wakil Wali Kota Surakarta uga kepareng rawuh. Ngono ya, Mak. Iya. Pahargyan kirap hurup Ambangun Praja. Tegese piye? Tegese iki pusaka Kabupaten Blitar kuwi dikirapake kiblat papat 5 pancer. Kiblat papat 5 pancer. Pancere eneng pendopo Renggo Hadinegara, kiblat lor kuwi Candi Penataran, kiblat kulon Prasasti Pandelegan, kiblat kidul Candi Simping, kiblat etan Prapasti Munggut. Oh iya to. Lah iki bengi iki dibuka nek ora kleru ana ing kiblat lor no. Ya, awak dhewe sing didhawuhi sowan mrene ya wis pokoke saguh ya. Sendika dawuh karo panjenengane bapa-bapa sing keparani bali karo awake dhewe matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya ora ketang ming barang wirang sowane ning Blitar kene merga kene iki gudang-gudanging para seniman, kene iki papan dununging para budayawan sing pinter-pinter ya ngono ya Mak. Iya lah awake dhewe iki ming ya wis pokoke nuwun sewu klungsu-klungsu yen to nderek udu ya wis wajibe kaya ngono. Lah iya sowan mrene mongko sing dinteni para pamirsa semene akeh iki Bagong ngamuk. Iya. Kok dilala iki lakone malah dijaluki lakon wigati. Oh iya ya wis ora apa-apa Mak. Ya kala-kala ora mung Bagong terus. Lah iya, soalé ya ning YouTube kuwi anane kuwi kok ana Pak Sikdawe ngendika nganti download barang ya tinggo sangu ning pesawat nek pas terbang tindak ngendi ya Pak Bupati ya pancen ngono ya ning iki bengi iki lakone ya ora kaya sing diharapke para masyarakat. Ya ora apa-apa, Mak. Ya gilok-gilok awak dhewe ngaturake sing rada wigati ya, Nok. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo para bapak-bapak panitia. Ya, lan iki luar biasa. Iki wajib dicontoh karo kabupaten-kabupaten liyane. Blitar iki, Nok. Ya, kutha Blitar iki acarane ulang tahun we kiblat papat ki mau sing tak aturake ana kiblat lor wit kulon kidul wetan kuwi kabeh wayangan. Kabeh wayangan. Iya, lah awake dhewe iki miwiti sesuk tanggal 5 Agustus kuwi pendopo ya wayangan, hari jadi puncake ya wayangan. Wah, elok ya Mak. Iya. Wis ngono kuwi sing seneng budaya karo seni ya ngono kuwi Nok. Iya, ya pancen syukur yen to pancen kaya mangkono. Mula wajib ditiru karo kutha-kutha liyane. Ya, men pusaka utawa pusaka Kabupaten Blitar ki ya dikenal lan hari jadine ya dikenal kersaning para bapak-bapak sing padha lenggah mau ya kira pusaka siji kitab sejarah loro Panji Lambang Daerah. Oh, obor huruf Ambangun Praja dikirap saka pendopo Rangga Hadinegara neng Candi Penataran. Saiki semayam neng kene, lenggah neng kene, semari neng kene, sesuk diteruske meneh kirape. Oh, ngono ya Mak. Iya. Matur suwun Nok. Iya. Ya wis ora ketang rada klerek-klerek awake dhewe. Flu. Iya. Ya wis ora apa-apa, nyatane ya wis saguh arep kepiye meneh. Ngono. Heeh. Lan iki mau entuk pelingan saka para bapak-bapak panitia ngendikane Pak Bupati iki pancen piyaine budaya ketitik wingi bengi ludruk neng kene no. Iya. Melu ludruk. Aku ya ming dilapori lho no. Iya, ming dilapori ora iso apa jenenge ngestre utawa ora iso nonton. Ya, pancen ya mau bengi ana acara dhewe. Jane ya pengen seneng dolan ning Jawa Timur delok kesenian Jawa Timur ki jane atine ya seneng Pak Bupati mau bengi ngludruk neng gelanggang kono kae mau apa jenenge iki arena pertunjukan sing nggone awake dhewe tengok-tengok mau. Ya. Ngono ya Mak. Iya, jarine bapak-bapak Pak Bupati mempeng banget jarine. Ya. Nadyan nek nembang vals ning mempeng banget. Ya ora apa-apa Mak.
arepa fals ning sing baku seneng karo kabudayan tur seneng nanggap kabudayan. Lah iya, mangane suarane pener ning ra tau nanggap. Iya. Rugi. Iya, ya iso rabu, ora cucuk ngono wae. Ya, ngono. Panjenengane katuran tindak panggung no. Ya. Ana tembang sing ditresnani panjenengane Pak Bupati. Ya. Bapak Haji Dr. Andes Haji Rianto, ya kuwi nek ora caping gunung, ya kuwi tembang apa mau Blitar apa? Hah? Blitar. Ya, kaya sing diaturke mau. Ya. Yo diatur monggo. Monggo Rama katuran tindak wonten ing panggung sinambi gladi wanuh gulang tepang. Yo. Monggo, yo diiringi ca. Tutuk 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 tutuk. Mek. Ini lek nun sewu Pak Seno. Nggih. Kula lek dikon munggah mengke mboten jajari Waranggana ora iso nyanyi. Oh, nggih, Pak. Mboten napa-napa panjenengan kabeh. Niku lho Mas Rudi Gareng niku sing semerep niku. Oh, nggih, nggih. Kula wau sampun sowan Mas Rudi Gareng, ya sedulur tuwa. Matur sembah nuwun sowan Pak Sukron. Sing iso jajari sapa Mas Rudi iki? Sinten, Pak? Menapa ingkang saking Sulawesi menika? Mbak Elisa. Anu aku wis don iki lek. Don aku Mbak Elisa. Dos pundi kala wau nek nganu to Pak ndangu kalian kula Mbak Elisa iki pundi? Nang YouTube niku panjenengan guyone karo Mbak Elisa lho niku. Nggih. Lah sakniki lek kula kan guyon karo Mbak Elisa ora andon kula mental kula. Masa bupati kalah karo Elisa. Panjenengan menika sok mimpin piyayi sak kabupaten kok ming piyayi karo piyayi siji kok don, Pak. Mboten apa-apa Mbak Elisa. Ayo, Mbak Elisa. Ya. Caping gunung apa iso Elisa? Oh, saged. Oh, caping gunung, caping Tegal iso niku. Ngono ya, Mak. Niku saged. Ya. Sugeng dalu Pak Bupati. Oh, sugeng dalu Mbak Elisa. Wah, anggere kowe le omong kleru, gecek sirahmu kowe sa. Ki bupati. Poten. Aku sering nonton nang YouTube lho Mbak Elisa. Oh nggih. Heeh. Nggih kula nggih mboten ngertos e kok nek. Omah sampean ngendi? Lambelu. Lambelu, Pak. Ngendi Ngambelu Pak Seno? Lambelu. Lambelu, Pak. Ngambelu ngendi? Lambelu. Sulawesi mriko. Sulawesi karo toli-toli. Nggih, karo toli-toli. Oh, omahe mlebu no. Mlebu. Nggih. Kok iso teko kene numpak apa iki? Numpak bis. Numpak bis. Nggih, kalih rombongane Pak Seno. Wah, rombongane Pak Seno. Nggih. Sampeyan jereke blasteran apa bener ya? Blasteran? Blasteran. Nggih, kula wedhus kali gembel. Oh. Lemungel Pak Seno niku. Ora sembrono lho, aku kowe omong ngono kuwi aku wis ngampet ambegan terus. Mboten. Ya. Luar biasa malam hari ini Mbak Elisa dengan Pak Seno menghibur rakyat Blitar. Blitar ya. Senang sekali karena Blitar ini tempat banyak sejarah ya. Oh iya, Pak banyak Bupati. candinya. Banyak candi, prasasti. Prasasti ya. Bahkan sejarah sejarah Kabupaten Blitar aja macam-macam. Ada yang bilang dari yang Kili Suci itu juga ada, iya, atau cerita ada. yang mengusir orang Tartar juga ada. Iya, kemarin tapi tuh ya. Festival Panji itu Festival luar biasa. Panji ya. Iya, bagus. Belum tuh. lama dirayakan di sini juga termasuk ludruk ketopraknya itu kemarin ya lakonnya Panji. Lakonnya Panji. Iya, iya. Bagus itu. Pak Bupati ikut main juga. Main. Oh, terus iki ne apa iki nek iki jenenge? Diriah. Oh, Apa? Ya. takon tak sanggo mek aku isin. Apa jenengane?
Pasuryan. Pasuryan dicoret-coret gitu. Ora apa-apa, raine bupati ya ora apa-apa. Raine bupati ya ora apa-apa. Pasuryanipun, pasuryanipun. Tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Wis, bengi iki raine bupati ya. Bote, kula mau tanya dulu sama Pak Dalang. Pasuryan. Brewok. Dikasih brewok? Brewok. Oh, gatel kabeh. Gatel? Gatel kabeh. Oh, mau digaruk-garuk dulu juga nanti. Apa kuwi? Digaruk-garuk kalau gatel. Dikukur nek Jawa. Dikurkur Pak Bupati. Dikukur. Nek gatel dikukur. Ya, kalau gatel dikurkur. Pak Bupati, nggih. Sampean mengke nek cocok saged dados bintang tamu kali Elisa lho. Wah, niki. Lah nek Mbak Alisa dibayar Bupati bayar malah. Nggih, senang sekali ini di Penataran. Besok mengadakan kirap ya, muter ya. Nanti sering-sering datang ke Blitar ya. Mau, soalnya aku juga belajar tentang Blitar nggak ada habisnya. Itu ngomongin tahun ya banyak, ngomongin tempat prasasti juga banyak. Dasku, ngomong ke koyo ngono dasku buyar Pak. Biasanya aku ki cerdas ngapal ke kira apal-apal aku. Saking akeh sejarah Blitar Pak. Saking banyaknya cerita tentang Blitar. Iya. Ya. Sing sampean ruy apa? Yang saya tahu ya ini akhirnya yang diambil tanggal 5 Agustus tahun. Jawa. Aduh, ki angel tenan iki. Sing dipendet wonten tanggal gangsal 5 Agustus. 5 Agustus 1324. Oh iya. Yo kira-kira rodok bener ya, rodok bener. Nuwun sewu lho Pak Bupati. Nggih. Nuwun sewu, kula sing nyuwunaken ngapunten nek wonten kalimat sing mboten sae. Kok nganggo bahasa Indonesia wae ben gleleng. Wong Blitar iki piyai budaya, piyai Jawa. Nganggo Jawa. Heeh. Nggih niku tanggal 1324. Niku sebabe dulu dapat saking prasasti Blitar niku. Iki jane iki ora Sulawesi Pul ya. Enek turunan apa neh to Pak Seno niki? Niki enten turunan gembel, Pak. Oh, gembel. Cetenan boten kula niku gedang kalih pari, Nogosari, manis dan enak. Oh, yeah, Nogosari. Enak dipandang kaya Nogosari. Dadi iki blasteran gedang karo padi. Piye maksudmu? Ketang karo kowe engko anggere Pak Bupati pusing. Gedang karo pari. Gedang karo pari. Ya iki dadine Nogosarine. Oh, no. Maksudnya Mbak Alisa itu blasteran, ngaten Pak. Blasteran apa Pak Seno? Wah kula mboten dong niku mang takoni dhewe Pak. Kok niku nek tak takoni ngayale ra jamak-jamak. Bolak-balik endi sing kluthuk karo kepok. Kelutuk karo kepok. Kaya gedang. Ah iya, jare gedang. Gedang. Nggih. Nggih niku Pak. Camping gunung ya? Oke. Duet. Iya. Iso sampean. Yo sakit no. Nek Aku mboten sing sakit. gak iso sampean marai aku. Oh nggih, Pak Bupati nempang. Nyekar. Nyekar. Apa nyekar apa Pak Wandono? Nyekar. Nggih nyekar. Saben bengi. Apa kuwi? Apa kuwi? Saben bengi. Saben bengi nyawang konang. Aku sempat salah ngomongnya. Rasa dikae bawa, ndak usah. Oh betul langsung nggih. Langsung. Oh siap. Langsung yang celuk Pak Bupati apa saya? Apa kita berdua bersama-sama? Berdua. Pak Bupati ora sabo. Kowe sing bawa, buktikan ke Pak Bupati nek kowe iso camping gunung. Aku lebawa. Kowe sing bawa. Lah kowe ngapa nyambut gawe apa? Lah Pak Bupati ngejak langsungan ya aku sing. Pak Bupati ra ora nganggo bawa. Mengko kowe sing bawa, Pak Bupati sing nyekar ra nganggo bawa. Oh, oke siap. Ah, ra apa-apa. Apa Pak? Dijengkeleng nggih. Saben bengi nyawa
Pinter tenan no. Jenglengane. Nggih, Pak. Yen memajang mung karo janur kuning Luar biasa, tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Terima kasih Pak Bupati, tepuk tangan juga untuk Kota Blitar yang luar biasa. Biasanya Kabupaten Blitar. Kowe biasane nek ora karo Pak Bupati mesti gunanya apa tepuk tangan ngono kuwi ayo biasane. Iya iya. Lah kok diseneni karo kowe Pak Eke. Kok aku diseneni. Sing sopan. Sebenarnya daripada tepuk tangan itu lebih berguna saweran Pak Bupati. Saweran? Iya. Kok ngerti saweran lho? Aku iki ora ngelokke ning nembung nek kuwi. Carane ngono. Lah wong Sulawesi kok ngerti saweran lho. Nggih niku rada pekok Pak niku. Pak Seno. Terus pundi, Pak? Sana dawuh kok Alisa pekok niku napa to? Napa? Pekok. Niku dong mboten niku pekok ora. Kula mboten pekok, Pak. Kula gendeng. Gendeng. Dendeng apa kuwi? Gendeng, kula gendeng. Dendeng apa kuwi? Gendeng. Oh, Karepe gendeng. oh gendeng. Nggih. Niki mboten pekok ning gendeng. Oh, Mbak Alisa gendeng ngono. Gendeng. Iya. Gendeng ki apa ta? Cantik. Kula gendeng sangit, Pak. Cantik sangat. Nggih. Ora. Kula mboten cantik, Pak. Wong gendeng kok. Lah yo gendeng ki cantik ke. Salah. Gendeng banget, nggih. Kanca-kanca, ya. Misowa saping gunung. Ya. Nadyan wadon sarta Bupati mau coba yang terakhir inumannya Bang Banyu Bening. Sampean lah. Ya siap. Inumane banyu bening. Oke, mari Pak Bupati kita menyanyi bersama. Zaman berjuang jor kelingan yen tak
neng gunung Bupati bisa juga capek gunungnya. Pak Bupati duetnya keren kan kita berdua. Kompak. Pak Bupati ki ora meng nembang, ludruk kowe pinter. Luar biasa. Jangan Pak, nanti kasihan yang jadi seniman. Nanti kita dapat duitnya gimana kalau Pak Bupati pinter ngetoprak. Yang jelas takut honornya itu. Ya. Honornya tinggi sekali. Iya. Ya, enggak. Syukur bisa Alisa. Iya, sama-sama Pak. Senang sekali bisa berduet. Iya. Wah, enak sekali, Pak. Ribon? Enak. Enak, Pak. Langsung cocok nih. Cocok ya, Pak? Oh, padahal kalau terasa dos pundi kalau Ribon? Pokok napa? Gendeng. Gendeng. Iya, gendeng itu cantik, pintar, cerdas itu mewakili semuanya. Iya. Niki awon-awon S2 lho Pak, psikologi. S2 psikologi. Iya. Luar biasa. Pak Bupati juga. MM ya, Magister Manajemen ya. Cocok kita berartinya. Nanti saya yang ngurusi kejiwaan, Pak Bupati duitnya. Wah. Pun Pak Seno niki ditutupne wis ilang bupatine kok. Malah dadi penyanyi kok. Repot niki. Nggih, Pak. Semuanya itu untuk masyarakat Kabupaten Blitar yang sangat saya cintai. Merdeka. Merdeka. Aduh, dapat sangu. Makasih ya, Pak. Makasih ya Pak Bupati, jangan kapok-kapok ya Pak. Nanti nyanyi lagi ya Pak.
Kapan? Nanti lagi. Iya. Yeah. Seneng aku. Iya. Seneng aku juga seneng jelas. Seneng kowe entuk dit kok. Iya. Yeah. Matur suwun nggih, sembah nuwun Pak Bupati. Iya. Matur sembah nuwun nggih Pak Bupati. Sek kowe kok kon njur duwe prok ngopo? Ha iki wis berhasil aku. Loh, aku mendapatkan penghasilan. Gaweanmu urung rampung e. Oh iki wis rampung iki, tinggal Bali. Boten Pak, nggih. Ya sing meneng sik. Kowe mau kan urung iso sempat ngaturake tentang Blitar. Kowe mau kan sinau tentang Blitar. Iya, ngono ya, Mak. Sinau ning ndasku ngantek pusing, Pak. Cara CPU prosesore wis melambat aku. Saking banyaknya, yaitu tentang sejarah ini tuh terlalu banyak. Nanti yang dipelajari bisa berbagai kerajaan, Singosari ada, Majapahit, sing sadurunge ya ono. Yo diapalke sajejeran yo mumet dasku jeblok. Ya ora apa-apa, pancen sing tak ajabi ndasmu jeblok. Iya. Ya, tapi aku sedikit tahu yang jelas yang digunakan akhirnya tanggal 5 Agustus tahun 1324 mau. Heeh. Wis ben nengke wae. Itu karena sudah dirumuskan bersama berdasarkan peninggalan-peninggalan yang ada, candi-candi, prasasti. Tuh, jadi waktu Majapahit itu sedang chaos atau ada gayane chaos. Ra ngerti to chaos? Hah? Chaos. Lagi ngerti ada. Wae Apa? Sing dienggo awake dhewe iki ra chaos to, lengan panjang, lengan pendek. Kaos kuwi t-shirt. Kaos, chaos itu ada apa sih kayak apa ya, boom gitu loh, kayak konflik yo, chaos. Jadi waktu itu kan diserang sama namanya ada Kuti sama Sengkuni ya kalau nggak salah. Iya, diwaca ya, nek sing numpet maca diwaca ya, ben cerdas. Iki senengane ngono kuwi lho. Iki sing penontone cerdas kabeh kok dadak ajari ben cerdas. Ya kuwi akhirnya dia kan dibantu sama Patih Gajah Mada dan pasukan Bayangkara, dia sembunyi di tempat penduduk namanya Bedander opo-opo ngono Bedander. Akhirnya karena itu dia bisa dilindungi di situ, penduduknya baik, berhasil meringkus musuh dan dia bisa berhasil ditangkap. Nah, terus dikasih prasasti Blitar itu, akhirnya ketemu deh tanggalnya. Iya. 5 Agustus. Iya. Ngono kuwi ta critane. Halah mung yo ora ono duite. Mikir ya, Pak. Hah? Mikir. Wis diparingi Pak Bupati ya. Wis sesuk ya wis tak paringi, rasa dadak ora ono duwite. Kok ndak dikira komersil. Nggih, boten saestu. Apa? Saestu. Ya, ini memang benar-benar aku suka, soalnya emang kalau orang mau berbudaya kan emang harus sepakat kalau berlakukan bersama-sama, akhirnya nggak perlu dipelajari karena itu sudah dibudayakan, melekat dengan sendirinya, Pak. Kayak dengan melakukan ritual itu, besok kan lama-lama udah pada ngerti sendiri yang dilakukan dengan ritual itu. 1900 piro mau? 1700 piro mau? 324. Jadi wis 695 tahun. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1324. Coba kowe ngitung saka 10, tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus. Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus. Kalih lewas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 15. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, kalih doso belas. Kalih dosane ra satokne 11. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Kalih dosa tok. Heeh, kalih dosa. Kalih dosa. Selikur. Jine ning endi? Ayo kuwi pokoke selikur ki wis melu siji. Jine ilang. Wis aku ndak mah suntik aku kok. Selikur, loro likur, telu likur, patang likur. Terus 5 likur. Selawe. Ya bar patang likur kok.
Ya 25. Bahasane Jawa selawe. Selawe. Terus 25 ra melu. Pira? 25 ora melu. Ora melu lagi masuk angin. Oh ya, 26, 27, 28, 29, 30 likur. 30 wis mudarosa wis. Nganti mumet aku ngajari angka ket biyen ra tau iso bener lho no. Iya. Nek nembang mongko ya iso pas dek iki mbok kok ilate cawang sajae. Cawang ki piye? Cawang kaya kadal kae. Aku padake kadal. Nesu malah aku dari kadal. Ya, Mbak Elisa lenggah sik engko diteruske. Ya. Saiki ngaturke pamundutan ana piyai sing padha nyuwun lagu no. Apa? Iki saka saking kula Kocak Grup Poluan Pandemen Ringgit Purwo badhe nyuwun sekar pamer bojo kaliyan liwung. Matur sembah nuwun mugi-mugi sukses selalu kagem jenengan lan rombongan dan selalu jaya. Salam hormat saking kula pimpinan Kocak Grup Bawor CS. Oh iya. Nggo diaturake, Mak. Ngapunten, Pak. Bucange nyuwun tembang Rengu kaliyan Sesideman. Matur sembah nuwun. Ya. Mau wis nyuwun dipalilah karo sing ngarang Sesideman. Wong tuaku Pak Sukron. Ya. Mau wis nyuwun pangestu. Matur sembah nuwun lan menika ugi kula nyuwun gending 1 Blitar, 2 Karangkates, 3 Bile wonten wekdal kula nyumbang tari beksan tayub saking penggemar budaya Jawa Ringgit Purwo. Nah, apa? Iki ya ana artis YouTube lho, Nak. Sapa? Mbak Dek Lintang Kairo. Wah, Lintang Kairo daleme saka Blitar kene. Mau wis nemoni karo awake dhewe. Ya, piyaine cek cilik. Ya, ngono ya. Ya iki kerep main nang nggon wayang-wayang. Dhek pengen banget bengi iki melu rakitang nyumbang tetembangan. Oh ya, Mbak Lintang Kairo. Piyaine pundi mau wis ketemu karo aku kok wis dandan barang. Ya, ning ora dandan Jawa, dandan nganggo biasa. Piyaine nanti, Mak. Aku dhewe ora ngerti kok kaya ora malah ora ketok. Ya, diaturi tindak panggung. Mbak Lintang Kairo wonten pundi? Ah, nirik. Mriki, Mas. Nanu, Mbak kok mandi, Mas. Monggo, wah iki cilik-cilik cabi rawit iki. Ya. Iki ya lumayan viral neng YouTube no. Ya, Mbak Lintang Kairo. Ya. Mbak Lintang Kairo. Aduh. Males. Ya, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Ki. Nggih. Kelas pinten jenengan niku? Kula badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas gangsal. Nggih. SD pundi? SDN Karangdinaya. Oh, SD. SD. Kampung 2 nggih. Nggih. Wah, jan pinter iki. Aku malah kerep nonton nang YouTube deh iki malah. Monggo, Mbak, panjenengan badhe nyekar menapa? Wah. Niki melatih rinonce nggih. Napa? Melatih rinonce. Nggih, monggo. Ya. Kaya cilik-cilikane Elisa iki malah ya. Oh iya persis ya, Mak. Iya. Monggo dipun bawani mboten? Nggih. Oh nggih, kaya cobi. Ya, iki ya bibit iki, Mak. Ya piyai bocah-bocah semene iki nek ra dopeni kowe maneman no. Iya, monggo Mbak Lintang Kairo. Nggih. Suarane ya, Mak. Bocah semono wis galik-galik. Rena. Wengi among dadi impen. Bepuntone
ngajari sapa nok sampean niku? Nggih, rumiyin bapak kalih ibu. Oh, bapake nggih seniman. Mboten. Oh lho. Nggih. Ibuke sinden. Mboten. Nggih. Sampean niku bibit unggul tenan sampean. Bibit unggul tahan mereng iki no. Iya. Iya, pancen. Di nganu nggih, Mbak, di kula wentah nggih sing apik nggih. Sesuk nek wis gedhe aja gampang kegiwang karo musik-musik modern. Jawa niku apik banget. Nggih. Heeh, ya Mak. Oh, bapake dadi seniman to? Mboten. Lah kok iso ngajari? Nggih, saged sekedhik-sekedhik. Oh, bapake iso sithik-sithik sampean iso akeh ngoten malah ya. Tapi sakniki ingkang ngajari Bapak Ki Gedhog Siswantara. Bapak? Ki Gedhog Siswantara. Gedheg? Ki Gedhog Siswantara. Oh, Gedhog Nggih, Siswantara. dalang saking Pelemahan Kediri. Oh, nggih. Wah, nggih syukur. Iya. Aduh. Anakku semene luwih gedhe saka iki wis ora ngerti basa Jawa no. Anakmu, nek ngundang mbokne, Mama. Wah, monggo wis tak wulang Bu lho, mesti ora gelem Mama. Nek ana tamu ya malah elek le nyeluk, "Ma, tamu, Ma, tamu." Matamu genti kuwi. Heeh. Masane modern ki kadang kala malah elek lho. Iya tenan. Papa, Mama, wah karena tamu dok-dok kula nuwun, "Ma, tamu." Wah, tanggane krungu malah wirang. Iya. Kalau bocah cilik iso ngunak-unake mbokne matamu. Heeh. Terus nak mangga. Sing kok wis seneng ya. Manis Enak. ingkang mawe wuyo Semene wis laris dadi bintang tamu. Mau bengi nderek Mas Kangkong nggih. Nggih. Nah, sesuk nek mbok menawa insyaallah ngantos Jogja mangke kalih Pak Sino nggih. Iso nderek Mas Rudi Gareng mboten? Kapan niku? Lho, kok kapan niku? Sampeyan niku sok nderek Mas Rudi Gareng nggih. Nggih nate teng desa kula. Oh, nggih. Ya. Biayine ya rawuh iki. Lah iya ora rawuh tak ancam pisan. Mas Rene lho. Iya mending. Ya wis lenggah nang kono. Aku tekan kono rekane arep seneng Mas diceritani sedih banget. Ya wis ora apa-apa. Iya. Monggo Mbak dilajengke. Lakae wos mrene nyangking kembang Malah penabuhku sing grogi.
Jos, yes. Wah, iki sesuk tenan iki ya. Iso goleke pangan sapa-sapa tenan kok. Iya. Nggih. Diupakara suarane nggih, Mbak. Ora kokean mangan es. Iya. Es niku teng tenggorokan niku bare gampang rusak. Nggih. Heeh. Kalih disudole pepanas, nggih. Nggih. Awake ireng banget ngene niku. Iya. Men ketok kuning, cantik, nek cantik mengke suarane apik, pasuryane cantik. Wah, sampean iku wis ditejak dalang wonten. Yo, Dik, melu aku. Nek purun sementen tak menyang. Lho penak mawon. Iya. Heeh. Ning aja komersil. Iya. Pokoke nggih kudu empan nggawa papan. Iya. Betul, terus Mbak, monggo. Iki Jupuk tengah. Neno. Det niku nggih. Ya, Neno. Iki pasanganku mawarku aku sumangge Sinten asmane, Mbak? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Nggih. Engko tak sangoni engko. Kula nek karo cah cilik nembang niku ati kula sok trenyuh dadi keloro-lorone lho, Mbak. Regane seni niku nek ora niki ditambani. Oh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Pinter nggih. Ampun ditinggalke budaya Jawa nggih, nembang sing luwih pinter melih. Sinau terus
Tembang-tembang disinau kabeh, mengke sampean bakal dadi wong kondang pun kula dongake pun. Ya, ngono ya. Nggih, pun. Wah, cah cilik wele matur nuwun iso kaya ngono. Nah, Salim, nggih. Niku arepa gedhe luwih goblok saking sampean. Tenan kok. Ndak ndok wong radong doan. Ya, wis do seneng ibu-ibu Waranggana niku nggih seneng nggih. Ampun salaman resik pinggir dhewe. Oh nggih, salim kali Pak Seno nggih. Wah, jan. Ya, merocah semene nembangi malah aku ket mau atiku keloro-loro dadi groyok suarane no. Ya saking pintere ya Mak. Pas karo irama tur ya cengkoke ya wis ana. Lah iki lho sing angel. Ya, nek perkara kulit ki wis rasane penging bocahe pepanas ya men karan cah semono kuwi isih seneng dolan. Ora satok penging pepanas ben dolan ben mekar pikirane. Lah iya, tur saiki wis kurang piye. Besok bocah kuwi nek kepengin kulite kuning mlebu salone wis dilulure wis kuning kok no. Iya. Wis iso apik, wis iso putih kae kulite. Ya, saiki wis ora kurang. Ngono ya Mak. Iya, apa-apa wis canggih. Wong nambani penyakit iki saiki wis canggih. Ya, pancen ya bener ora kaya mbiyen. Mbiyen wong lara ki anggere dinguk ming bukake jendela. Men isis apa buka jendelane ya. Ya nek ora ngono ya tak terke idu. Ah ya silakan. Ya pancen Ngono nek dipiye njaluk apa? Nangka apa? Ngono kuwi. Ming ditareni panganan terus ya nek saiki wis iso disuntikke wis mari kabeh. Ya. Ayo gendi diaturake. Ya ki tak ngaturke Mbak Tatin Lestari Handayani ki saka Kulon Progo no. Ya ben jumeneng ya. Saka sing cilik itik-itik saiki golek sing koban Vespa iki no. Ya. Gedene ora jamak iya. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Ah, jan Mbak Tatin ya. Awake ya saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesrenge. Dan ki napa ngomong napa? Sowan nang Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kan? Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo. Senengane kok ngono. Sedeng nek kula ten mriku. Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya, nembang Mbak Tati. Nggih, ten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu iki diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman oh langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Nggih bawa? Nganggo. Nggih. Mengke Nanti do apal nek kowe iki nganti kene we apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ini nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku udan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek maduar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing suda rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke ana wong ngomong dadi ora ketok nek budek. Nggih. Wong jane iki ngomong gigi. Ngoten ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter maduar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho, Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Niki
Muni jelas tene wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Hah? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Ya dibawani. Wiwitane suarane ya cantas ya nak. Iya. Nena anderek sang peke priya bagus kang olah budaya semane sing. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk respon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Cakil kok ayu. Kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Wong piyai semene iki ayu ki relatif. Piyai semene iki ana sing delok kowe ayu, ana sing delok kowe ayu ning gegeden. Ngono ya ana. Ayu ning awake kok lengene sak kempol kowe. Iya ana, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku meng menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek Kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek Kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh. Weluh sapa sing weluh? Jenengan mau kok muni Kowe weruh. kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ki. Lah mau ketake muni weluh. Aku kan mbok dinoake to nek omong. Ngandel ta. Somong ro kowe iki. Ngarepe wae ora jelas e. Lah aku rak omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok ngono kuwi ngapa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus lelo selendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron. Ya Pak Sukron Suwanda ngono ya Mak iya. Salah satu dalang idolaku lho. Oh iya to. Mampir kok mboten ngajak. Hah? Atenah kokean wong. Iya. Lah napa? Ayo engko le nyuguh rak ya kokean to wis. Oh disuguh berarti jenengan. Wah jelas ya. Lah niki sing sak bis wae kok mboten dipikirke. Sarep madang sakarepmu ora ya sakarepmu. Mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggar anu rampung terus nyodorke nota. Iya. Iya ya Mak. Iya, sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak-enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben apa-apa. Wis do arang-arang mangan iwak. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Suara kurang permana ning wasis ngungrum Hangungrum marang bendara
marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis ya mangga terus tresno yuk terus tresno sasi deman mangga luwih becik patenanan nimbang lela liwat kincanging alismu kawasan landang atiku nadyan musling serius aku isi mampu ateni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwungan rimpung jiwa ragaku kak karun kahormatan mampurun rupung ngarepi gamelane penak banget wah kagungane pepunden yo Pak Sukron paring ampil gamelan wayang ngono ya Mak iya wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng ya wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik tur penak-penak ya terus urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine apa wae yo rambut kesono yo nadyan sesi deman
Matur suwun, aja kalah karo cah cilik mau lintang kairo mau. Nggih. Kula Suaramu sangane. kurang bening kok ya. Iya. Nggih niki pun klerek-klerek e. Nah, mulane dilongi le mangan-mangan sing mawa lenga. Iya. Contone Contone ya oncor, kompor. Iya. niki mboten Semplok panganan. lambung. Ya. Selenggah Mbak Tatin. Ya, iki didum-dum wektune. Ya, ngono ya Mak. Iya. Nek ora engko ndak ora kecunggah ngono. Yo, iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Mbak Ayu Purwalestari, ya diaturake sing nganggo kacamata kuwi no. Ya. Jane isih bocah jek enom iki ning wis nganggo kacamata ya. Mripate wis rusak. Ya. Nek maca barang wis ora ketok. Mula nganggo kacamata. Ning aku seprene ya trauma nganggo kacamata. Sebabe apa? Aku tahu nganggo kacamata pembesar ngono kuwi men apa-apa ketok cetha, apa-apa ketok gedhe, bareng nguyuh melayu dhewe aku. Mergane wis kaget aku. Wah, apa iki aku? Kaya ana ula. Heeh. Iya. Monggo Mbak Ayu menika wonten langgam rengu. Ya, dipun aturaken. Ngono ya Mak. Iya. Mengko sing wis apal lagu Blitar mau sapa? Si Elisa karo Anting ya. Nah, engko dikon nembang lagu Blitar. Ya. Ki ana sing nyuwun. Heeh. Alon-alon. Lah iya lah ora sempat latihan dhewe. Mula ya karo dinengreng nang ngebis mau. Ya, monggo. Langgam rengu. Langsung ngapa nggih bawa, Pak? Nganggo bawa kaya dinikmati to ya tetembangan kok. Nggih. Takon sik. Ya, wis gak wis. Nggih. Sindenmu jan gajih kabeh. Iki sok besar payu larang ki no iki. Padake sapi wae. Yo, mangga. Mamanise marati Neno bacaane mong prasaja lelo gandes luwes tur mrak ati sesuk tanggal 30 November sowan mrene meneh no. Oh iya, sini Bali Dinas Pariwisata neng apa gedung apa mau? Jalan Kenari. Oh, kota. Jarine ngono mau. Fake. Oh iya, wis mula tak catet. Ha nek sesuk kuwi lakone Bagong Ngamuk no. Oh iya, iya. Iya. Aku ki mbuh kok nganti ro wiyaga dunekke 3 sasi kok mengadol Bagong. Oh. Lah witekno njaluke kuwi terus sing nanggap. Ya. Rina wangi mantra tapan Montang manting montang
banting tanjana lelo kang masira wong bagus neno gampang temen hamba beda nggih matur sembah nuwun yo iki uga di streaming langsung nganggo channelku no saka Yogyakarta padha rawuh mrene channel Dalang Sena bengi iki channel Dalang Sena sing mirsani 9.000 pamirsa PWKS live sing mirsani 5.600 pamirsa dadi totale 14.000 wong sak donya sing padha nonton pekeliran iki no wah iya monggo Mbak none sajake katon rengung wonten apa niku dene sampun monggo Kadung
sembah nuwun Mbak Ayu. Ya, sinden saka ngendi? Iki ya saka Kulon Progo. Mbak Ayu Kulon Progo, Mbak Tatin Kulon Progo. Pokoke Kulon Progo ki nyitak sinden-sinden jumbo. Ya. Khusus gede-gede ya, Mak. Khusus gede-gede. Ya. Pokoke ya aku matur karo sing padha nyuwun lagu ya, Nak. Ya. Gandeng wektune ya terbatas, mengko nek ana sing urung iso tak aturake nggon goro-goro. Ya. Ora dadi ngopo, Mak, mung mesti padha iso nampa penggalihe. Lah iya. Ayo Ting, genti kowe. Terakhir sinden luwuk. Heeh. Aduh. Lho. Gila. Wong kon ngadu kok malah aduh ki piye? Ya. Nggih, sugeng dalu, Pakde, Bapak Ibu ingkang sampun tumplek-plek nang mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, kabagas warasan, kesehatan. Pokoke sing terbaik lah nggo masyarakat Blitar nggih, Pakde. Ya, wis rasa dodol jamu. Ya. Malah pidato ora. Ya. Ki ana sing nyuwun gerajakan, Mbak Ayu dibawani ning bawane gelang alit wae kae. Ya. Sing blambiangan. Heeh, Mambiat Mayun. Ya. Monggo Mbak Anting. Saka ngendi iki? Iki saka Banyuwangi jarine nok. Oh. Nilai ku nemu ya ning perapatan Yojo kono. Oh. Ana wong barang kok suarane apik terus tak jak, terus tak dusi. Heeh. Ya bawane. Kendi. Ha iya. Ning suarane jan wah. Ya, karo dinikmati kok. Ya terus. Suarane gendeng apa geser larasan lho. Nyerah biai nusan modar kuwi. Kulon ka. Ah iki gamelane larase dhuwure Raja Mak ayo. Jajar ayo. Yo tekan nih. Nyekel limik. Dhuwur. Hah? Dhuwur suarane. Iya, mau Pak Sukulon wis nganu kok ngendi kok araku. Larase dhuwur lho Mas, mboten napa-napa Pak. Mengke menek aku ya.
Iki ngopo cah kuwi? Iki kabeh iki do ngematke suaramu kan gini. Lebono orang-orang iki apa? Iya. Yo. Taman Sarino Swan Toro ya mangga yuk diaturke nak yo yuk Bisik-bisik semayanan mati
Siresiran anggi gendengan gendeng asli Banyuwangian Siresiran anggi gendengan gendeng asli Terima kasih Mbak Anting Lambangsih. Ya. Mbak Anting Lambangsih. Heeh. Karo aku wis matur ngarep ya, Nak. Ya. Kagem para sutresna budaya ringgit pura utamane sing padha lenggah ning kutha Blitar kene. Yen ana pamundutan lagu sing urung iso tak aturake mengko bakal tak aturake ning goro-goro. Ya. Mergo wektune engko ndak ngoyakno. Ya. Lakone ya kudu rampung, gojekane ya kudu kecekel, kabeh kudu komplit. Ya, yen ngono ayo tak dherekake, Mak. Ayo, Nggih. Tansah pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumoso ping rasa jati ora kaya manjing wonten gumpit sanggar sangarup Nono gandaka sapa nalika semanten plajaring Raden Narasoma medal saking wewengkon negari ing Mandaraka.